Sutar. Nggih yen nyepeda alon-alon ampun kesesa. Nggih pun sepuh niku digawe nyantai mawon sadiyane. Tekane Mas. Nggih. Mugi laris telas terus. Yen dodolan injing kalih sonten nggih. Nggih. Oh nggih. Nggih nggih. Matur nuwun ya Mas. Nggih, laris ya Mas. Nggih. Lon-lon nggih. Nggih. Hati-hati. Nggih. Enak nyambut damel hati-hati ya Mas. Nggih, matur nuwun. Ya ntar. Nggak dinunga ya Mas. Nggih, sisri korban mantuk mboten? Sirangan mboten no. Hah? Mboten utat. Mboten ngantos. Pemulih Mas ya ora mulih. Korban apa benjing? Napa? Jenengan korban apa? Ora korban Mas tapi. Lan di sapi loro telu to? Men wedok-wedok kok. Oh, wedok-wedok. Iya. Sapi ini kok 3 napa kali? 3 cilik-cilik. Oh, 3 malahan. Nggih. Yang Salat-salate Mas. hah? Salat-salate. Lha ngoten nika mengke disade yen pun pinten wulan? Wis gedhe no. Ya, mboten nggih ngoten pinten wulan. Diramu tengah. Oh, mboten mudeng. Orang tahun ya gede Mas. Oh, kalih tahunan. Tapi itu anak-anak itu. Nggih, ndereke nggih ngatos-atos nggih. Nggih. Pun. Ini Bu Sutar Bolo Kidul Taji Juwiring Klaten jualan keliling kerupuk pagi dan sore. Semoga sehat dan sukses selalu. Ini adalah pinggir jalan raya jalan utama RT 8 Taji Juwiring Klaten. Ini rumah Mbah Purwo. Nah, ini Mbah Purwo. Mbah Purwo Duwi Anggara Puji nglaras, Mbah Purwo nglaras. Pidalem wonten ing Gadingan. Mbah Purwo nglaras. Buyam wonten ing Pasar Harjo Dasina. Kalajengaken Pak Agus Slamet Radio RRI Solo. wonten ing Jakarta. Radio RRI Solo. Heeh.